rahimahullah ta'ala. Wa an Anas radhiyallahu anhu. Qala niku sapa sahabat Anas qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yatamannayanna. Aja ngaparu temenan sapa ahadukum salah siji kabeh mau tak ing mati lu krono bahaya. Oh kemelaratan aso bau kamu tenani apa ndur ing ahad. Saingkana mungko lan ana sepahat. La budatan kuna apa ana iku fainan wong kang gawe. Waliapul moko dicek ngucap sepahat. Allahumma tu Allah ahyini mugi urip ae panjenengan kula. Maka dalam selagi ono opal hayatu urip ana iku karon bagus di kedue ingsun. Wa tawaffani lan mugi mateni utawa mejahi panjenengan ing kula idakan nalikane ana opal wafatu mati ana iku khairon luwih bagus li kedue ingsun. Iki bab sabar kanjeng Nabi dawuh wong ki ora kena ngarep-arep mati ora oleh krana rekoso uripe, apalagi sampai bunuh diri misalnya. Ngarep-arep mati ora kena. Ini pancen dheweke iki wis ora betah tenan masalah. Faliyaqul Allahumma ahyini ma kana. Mesti pancen titik kesabarane iki pancen wis pol. Soale dene lara wis banget wis ora iso ngapa-ngapa tambah ini sama. Lha iku ndonga ngene iki. Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al wafatu khairan. Iki ora kok donga njaluk mati ora. Tetapi nyerahke pilihan ning Gusti Allah. Pasrahe total. Gusti nek panjenengan kula niku uripe luwih apik nggih nyuwun urip. Nek panjenengan mati kula niku luwih apik nggih nyuwun mati. Dene di situ ora ono kok njero murni ming kepengin lepas saka rekoso nganggo mati yo. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Abdillah Khabbab bin al-Arad radhiyallahu anhu qala niku sapa Abi Abdillah syakauna wadul sapa kita ila Rasulullah marang Rasul. Wa wa halu tekan den kula mutawasidun wong kang bantalan burdatan ing kemulure. Lahu kedua kanjeng Nabi fidil Ka'bah dalam iup-iup Ka'bah. Fakuna temni ngucap ingsun ala tastangsuruna. Ala tastangsuru ana mbok ya inggih nyuwun pitulung panjenengan krana arahe kita. Ala tatu lana ala tamu mbok ya donga panjenengan krana arahe kita. Faqala temni go sapa kanjeng Nabi qatana tun ana. Sapa man wong kok blak lan satune sira kabeh ana kuwi ukod den alap sapa rajul lanang. Fa yufaru kemudian keduk lau keduene rajul apa fil ardi dalam bumi. Fa yuj'alu kemudian dadekake sapa rajul ya dalam ardul mau yuta tumayuta kemudian tekani sapa apa bil minsyari lawan gowo geraji. Yudau kemudian salahake apa minsyar ala ra'si atase sirahe rajul. Yujo anu kemudian dadake sapa jenis waning dadi separonan loro disigar. Wayum syatulan den surene to dijungkati bi amsyatil hadidi lan jungkat besi. Apa ma anggota dunalahmi kang sak liyane daginge rajul wa adwilan bal rajul. Maya sudu hale ora nyegah, ora bisa nyegah ing rajul mau apa dalik menggunakan yuhadu antini saya agama rajul. Maksudnya wong itu diseksa dengan sedemikian parah, awake dipendem, digeraji ndase, disigar, terus kulite dijungkati dibeset nganggo jungkat besi. Sing ngono mau karepe minarep ngetokke saka agama. Wallahi demi Allah la yutimmanna yektine nyempurnakake temenan sapa Allah Gusti hadal amra ing ilah perkara kata yasira sehingga mlaku sapa rakibu wong kang numpak min Son'a saing tanah Son'a ila Hadramaut tumeka maring tanah Hadramaut
la yakhafu hare ora wedi sapa raqib illallah kejaba ing Allah wa dzikran ing macan ala ghanami atase weduse raqib walakin nang tapi itu sira kabeh tak juna padha susu utawa padha ya susu sakabehane perkara rawan ing hadis sapa Al-Bukhari wa fi riwayatin Andil suci riwayat bahwa hal utai ning kula mutawasidun kan bantalan burdatan ing kemulurik apa lakinan mus kepada kita menal musyrikina saya mau musyrik syiddatan ing bangete utawa ayahan perkosone coba jadi iki biyen terjadi ketika Kanjeng Nabi Cina Mekah dan pada waktu itu kan tekanan saka musyrik itu banget nganiaya ning laran ning Kanjeng Nabi sak sahabat sehingga upeh nganti sing do nganti mati disiksa karo wong musyrik. Ana sahabat jenengane sapa kuwi Abdullah bin Khabbab Abi Abdullah matur karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kek sarean ning cedhake Ka'bah. Iya dadi Ka'bah kan dhuwur terus ketika srengenge isih nang wetan sini kulon Ka'bah ya. Iya utawa nek srengenge wis nang kulon wetan Ka'bah ya. Nanggon eyop ngono sering dadi nggo eyop wong. Saking angele golek nggon eyop ning daerah Mekah iki. Kanjeng Nabi bantalan kemulurik. Kemulurik iki tenunan sing khas sok do dienggo rangkepan jubah dan sebagainya. Lah sahabat iki matur Kanjeng Nabi, mbok jenengan iki golek pertolongan kangge kula sedaya. Kula ning para sahabat kan tersiksa kan. Tertekan, tersiksa, rekoso. Ala tanulana, wa jenengan ndonga ning Gusti Allah, kaya awake dhewe diparingi menang, diparingi penak. Kanjeng Nabi njawab terus malah cerita. Cara kasarane awake dhewe iki kasane rung sepiro wae. Biyen zaman yen iki ana wong dipendem awake disikar nggo gaji ndase di set kulite wae tetep do sabar ora ngetokke saka agamane dipaksa kon mutus kon ora wallahi la yutimmanna Allah hadal amr demi Allah Gusti Allah arep nyempurnake ikilah perkara hatta yasira sehingga mlaku sapa rakibu wong kang numpak min sam'a ila hadrul maut. Nah mesti Gusti Allah ya nyempurnake maksude wong ki nek lagi dicoba rekoso apapun mbuh kuwi lara mbuh susah mbuh wedi dan lain sebagainya iki anane ya memang harus ning sabar artine nek ngomong Gusti Allah mesti arep nyempurnake cobane nek tekan rampung kan ning kok iki mesti ana rampunge. Tapi jangan berpikir bahwa nek urung rampung kok jaluk rampung. Misalnya Kanjeng Nabi mbiyen coba selama 13 tahun. Nang Mekah itu 13 tahun Kanjeng Nabi rekoso. Dikuyo-kuyo dilarang, difitnah, diunek-unek sampe. Kuwi 13 tahun. Ya nek urung rampung pancen ya urung rampung. Mula wallahi la yatamanna umpama nganti ana wong mlaku numpak kendaraan saka Son'a tekan Hadramaut, Son'a Yaman Utara, Hadramaut Yaman Selatan. Kuwi urung arep rampung. Walakin nakum tastajilun. Ning kowe kabeh kadang sok kesusu, akeh dicoba dili terus njaluk leren mencoba. Dan ning hadis liya kan engko dingendikake akeh hadis sing ngendikake bahwa Gusti Allah iki nek demen atau seneng karo kawane mesti dicoba. Dinai cobaan. Tapi cobaan kuwi mesti wis diukur sesuai dengan kemampuan. Mula sing jenenge cobaan iki al amsal tegese tingkat-tingkatan miturut kekuatan seseorang. Coba paling gede ya Nabi. Mergo derajate Nabi paling dhuwur. Terus mudun ngantek wong biasa dan lain sebagainya. Artinya apa? Sabar kuwi memang harus selalu
dicekeli. Mergo wong janjane sabar ya padha wae. Misale wong kok agak dicoba lara misale. Wis sabar padha wae. Nek rumangsane mari ya rung mari. Apa ya nek ra sabar njur mari? Kan ya ora. Tetapi nek wis mangsane mari, tapi dengan sikap sabar kuwi sing marake dadi lara mau dadi ganjaran. Sementara nek ora sabar ya ora dadi ganjaran, maksud diganjar kuwi sabar ora kok lara. Iki apa ya memang harus dipahami. Kadang ana wong ya sabar iki ana batese. Sing jan sabar iki ana batese. Nek muni jek ana batese berarti ora sabar. Sabar iki ora ana batas. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala Ibnu Mas'ud, "Lamma kana ing dalem sunah ilmu apa ya mukunen." Perang Hunain, didinane perang Hunain. Antara mengko milihake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasane musafir kismah ing dalem dum-duman bondo jalan pantau tumuli paring sapa kanjeng Nabi Al-Aqra bin Habis mi'atan ing 100 minal ibin. Saya untuk wa antolan paring sapa Nabi Uyainah bin Hasin misla dalik ing sepatene mungkon-mungkon untuk 100. Wa antolan paring sapa Nabi Nasrul min asyrafil Arab sangke luwih mulya-mulyane wong Arab wa asaram lan milih sapa Nabi ing nas yauma idin dalam dinane perang dan mau fil qismah dalam dum-duman. Faqala tumling ngucap sapa rajul lanang wallahi inna hadi musna ikilah kismatama bagiane ikulah kismatan bagian to dum-duman ma'udila kang ora den adilake utawa dizeke fi dalam kismah wa ma urida lan ora den karepaken fi dalam kismah apa wajhullah ridhone Gusti Allah. Fakul itu mulai ngucap ingsun wallahi binallah la ukbira naikne arep ngabari temenan ingsun Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada itu tumnekan ingsun bu ing Nabi fa akbar muli ngabari ingsun ing Nabi bima lan barang kala kang wis ngucap sapa Sulaiman. Kata ya rutumni wah apa wajah Nabi hatta kana sehingga ana apa wajah nu kasir fi badine wedel kang abang. Yo panjen duka tenan kan Nabi pada waktu itu. Kemal kala tumindus weneng paman mongko te sapa wi adil bisa adil soman ing dalam yaktil. Anu kono ora adil sapa Allah, Gusti Allah wa Rasulullah. Kemal kala tumindus sapa kanjeng Nabi. Ya rahamukum lan sapa Allah. Musa ing Nabi Musa qad udia. Teman-teman dilarake sapa Musa bilkas di aksara lan perkara akeh min halatin baiklah polo jud. Fasobara tumni sabar sapa Nabi Musa. Waktu itu beliau mengucapkan sun la jaroma ali orang mesti la arfa'u ora bakal nglaporake tuwes ilahi maring Nabi badha dalam sawise ikilah tambalan hadisan ing omongan muttafaqun alaih hadis muttafaq alaih wa qalu ta'ala Abdullah bin Mas'ud kasorfi rupane lafal kasorfi wa uta lafal kasirfi ikulah bikasri shoti lan diwaca kasrosote al-mumalatikan dan suwung akis kodite wawa utai syirfi pula sibhul ahmar sibhun wedelan atau wenteran ahmarukan abang. Di hadis yo pemikiran kenabian memang beda karo cara berpikir orang umum. Jadi biar zaman perang Hunain kanjeng Nabi ku jaran akeh banget oleh bondo lan pasangan apa nimah kuwi didum-dumke neng wong Mekah malah wong muhajirin wong Mekah di antarane disebutke nang kene sing dine sapa wae siji Al-Aqra bin Habis wong jenenge Arab dene pira dine 100 unta oh tenan 100 terus Uyainah bin Hasin ya semono uga 100 unta. Wa a'ta nasa min asyrafil Arab wa asrum yaumin fil qismah. Lah oke sing dina iki wong-wong anyaran malah. Sahabat-sahabat anyar. Dadi wong sing kek do Islam anyaran terus. Tapi terutama banyak wong Arab, maksudnya wong Mekah.
Lah ana salah sijine wong iki nek nang hadis dia disebut wong iki jenengane sapa, sing muni jenengane sapa. Kita tahu ditelusuri bahwa sing muni iki bibit kawite wong Wahabi ya iki. Iki wong saka Najd. Di intine wong iki protes karo dum-dumane Kanjeng Nabi. Ya le omong ora langsung ning Kanjeng Nabi, tapi dhewe iki omong seru. Terus ana sahabatku, wah carane iki Kanjeng Nabi iki ra ngadil. Lan iki model dum-duman ini ora dum-duman sing golek ridane Gusti Allah. Secara tidak langsung wong iki ngonekke Kanjeng Nabi. Tapi ora langsung. Akhirnya fakultu wallahi la ukhbirona. Sing ngendika iki Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud krungu wong ngomong ngono kuwi. Wah, iki tak laporke tenan iki Kanjeng Nabi. Akhirnya Ibnu Mas'ud iki matur tenan iki Kanjeng Nabi. Fa'ata itu fa'ahbartu. Nalika aku ngaturi pirsa Kanjeng Nabi nek ana wong muni ngono kuwi, langsung wajahe Kanjeng Nabi kuwi malih abang. Idine ya tersinggung berat janjane. Mergo ya akeh sing ora ngerti model apa? Model pemikiran kenabian itu ora paham. Cara gambarane wong iki kan rumangsa mbiyen linulung Kanjeng Nabi ki wis suwe. Sementara saiki Kanjeng Nabi oleh rampasan perang Suka kok malah dinekke wong-wong anyar dheweke ora oleh bagian sok akeh kuwi. Terus akhirnya Kanjeng Nabi le jawab dilapuri karo Ibnu Mas'ud kuno. Faman ya'dilu dalam ya'dilullah wa rasul. Jurnek wis Gusti Allah dianggap orang ngadil, utusane dianggap orang ngadil, sapa sing iso ngadil ning dunya iki? Tumakola yarhamullah Musa ini panjang ya. Artinya ngladeni umat panjang ya berat. Omongane umat iki panjang kadang sok nyelkit sok nglarake. Mula terus Kanjeng Nabi kelingan karo Nabi Musa. Mergo Gusti Allah melasi Nabi Musa, yen Nabi Musa kuwi dilarake luwih akeh. Mergo Bani Israil luwih le ngeyel-ngeyel, luwih le tukang protes. Bi aksaril hada fasabar. Nabi Musa dingonokke ku ya sih tetep sabar. Cerita Nabi Musa ben kan ngladeni Bani Israil jan masyaallah. Intine dipaido terus, dituntut terus, disalahke terus sama. Beneran. Nabi Musa kuwi nuntun saka Mesir. Bani Israil kuwi kan nang Mesir dadi masyarakat kelas kedua. Artinya kaum tertindas karo wong asli Mesir. Maka dijak melayu karo Nabi Musa nang dinding Palestina. Nyabrang Laut Merah. Ketika nyabrang Laut Merah, wis iso nyabrang slamet saka Firaun, kuwi ya terus nyalahke Nabi Musa. Nang Qur'ane disebut yen aja mlayu rak malah nang Mesir jek iso ndek omah, duwe panganan, duwe gawean. Nabi Musa dionekke, wis nek ngene iki jero piye Pak Nabi Musa. Awake dhewe ra ndek omah, ra ndek panganan, terus Gusti Allah nurun ya apa? Manna wassalwane. Nabi Musa nyuwun karo Gusti Allah paringi pangan Gusti Allah nurunke manna wassalwa. Manna ya apa? Manna kuwi ana sing arani trutuh wit-witan sing kaya bentuk tapi rasane kaya madu. Dan kuwi berkhasiat nggo kekuatan awak kuwi luar biasa. Saiki jek ana didol ning Mekah sok ana sing manna. Nah salwa iki apa? Salwa iki manuk. Gedene sak padha dara gedhe sithik dan kuwi dagingnya kandel banget. Terus rasane enak banget. Tapi Bani Israil mbiyen begitu mendarat neng saka nyabrang Laut Merah kuwi dinehi pangan kuwi. Wis do makmur, iji kurang trima. Jaluk banyu. Akhirnya Nabi Musa nggebuke petene. Dan len jaluk banyu ku ra mitrimo jaluk banyu. Jaluk banyu ku jaluke dhewe-dhewe. Mesti dhewe-dhewe piye? Bani Israil kan ana 12 kelompok.
12 kabilah, 12 ceronjo ya bani lah, 12 keluarga. Kuwi nek kon akur ora iso. Maka Nabi Musa ketika ngebuk tekene kuwi metu 12 mata air. Wes dhewe-dhewe ngono. Satu keluarga siji. Wes. Bar kuwi ditinggal munajat neng Gunung Tursina. Umatnya dipasrahin Nabi Harun. Ngono ya mesodo melenceng melu Musa sambil Mbah Pedet. Panjen Bani Israil iki mbiyen artine napa? Nabi Musa iki panjen kebiyen opeh le dilarake. Nah, ketika Kanjeng Nabi kok dilarake umate ngono kuwi ati. Diarani ora ngadil. Ora ya jan padahal Kanjeng Nabi iki ora ndek misi, artine ora ndek kepentingan pribadi apa meneh terhadap bondo Kanjeng Nabi yang butuh-butuh to. Ngono kok diomongke muni ora adil. Maka Kanjeng Nabi itu kelingan Nabi Musa nek dilarake berarti luwih akeh mbangno aku iso sabar. Insyaallah aku yo sabar Kanjeng Nabi kan. Bismillahirrahmanirrahim. Iki wong sing protes iki lho. Wis esuk keturunane wong sing protes. Iki sing mateni Sayyidina Ali. Sing jenenge Abdurrahman bin Muljam. Jenenge sapa aku lah. Iki nek sapa Pak Marzuki Mustamar kae nek nerangke iki cetokan. Wong iki disebutke jeneng. Iki nek hadis iki nek ana lelakon elek mesti pelakune ora disebutke jeneng. Mesti ning muni rajulun utawa nasun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Anas radhiyallahu anhu qala subhana qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ida aradana ngersaki sapa Allah bi abdi lan kaulane Allah al khaira kebagusan ajal. Mongko nggege utawa nyepetke sallallahu alaihi wasallam al ukubata ing siksa di dunia dalam dunia. Wa ida aradana ngersaki sapa Allah bi abdi lan kaulane Allah asyara ing Allah amsaka mongko ngerso Allah anu sing apet bidam bi lan sebab dosane apet mau. Hatta yuafi sehingga bales Allah bihi lawan dan bihi yaumal kiamat dalam suatu kiamat. Nabi dawuh Gusti Allah iki nek tresnani suwijining kawula iki nek nglakoni dosa langsung diadab. Nanti langsung disiksa ning donya. Tapi nek Gusti Allah gething karo jeneng kawula nek nglakoni dosa kuwi malah ora piye-piye, mesti kaya ora nampa siksane. Mergo apa? Siksane dilumpuk esuk nang akhirat. Dene umpama cara misale awake dhewe maksiat titik kok coba lara apa rezekine seret apa dicoba apa kuwi justru sing apik. Kuwi berarti disenengi karo Gusti Allah. Gitu melenceng langsung ditarik, diperingatkan, dielekke ngono. Lho nek wong ya cara wong tuwa wae lah. Wong tuwa iki nek wis ora peduli karo anak biasane ono kono-kono aku ngopo sakarmu rak ngono mesti. Sok tanggung-tanggungan dhewe. Tapi nek anak sing gati tenan to tresno karo anake, mbok ngopo titik kan terus dijewer slentek aja minggu. Gusti Allah ya ngono. Jadi artine ketika awake dhewe kok dilalah nang dunya iki dicoba dengan apapun kudune husnudon. Siji dicoba satu kudune sabar. Sabar iki arep ningkatke derajat. Loro coba kuwi ora sak teruse. Mesti ana enteke. Wong biyen wong kuno niku sing gambarke ra nek akeh poso jane. Wong kuwi nek muni akeh poso ya kelingan sesuk bakal arep bodho. Nek gelem poso besok arep ngrasake bodho. Wong poso iki ana riayane. Bengi ya mesti bakal arep ana esuke. Ora kok bengi terus ya. Iki salah satu jalan tinggo apa? Menerima kodok dari pangeran ben ati kuwi iso ridho terus iso sabar. Ora ridho lah ngene.